Malam Cimatres, salam satu misteri. Dari saya, Budi Rawanto, Wakil Bupati Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur. Kembali tim Cimat punya cerita dengan judul Dinunuti Pocongan. Cerita ini ditulis oleh Lintang WM. Gunadi percaya yen bangsa alus kuwi ana. Mbuh apa wujute? Bangsa alus sing uga titahing Gusti Allah kuwi urip sesandingan karo manungsa. Senajan alami beda. Dadi yen kadang kala ana sing weruh glibete bangsa alus, kuwi mujudake kedadian lumrah. Senajan ora saben wong bisa ngerti apa karep lan tujuane. Bengi iku nalika Gunadi lagi wae mlebu omah sakwisi jagongan karo sawetara tanggane ing gredu, banjur lungguhan ana ruang tengah. Respati anake wadon dumadakan metu saka kamare banjur lungguh njejeri bapake. "Ana apa, Res?" pitakone Gunadi karo nyawang anake wadon. "Wetan kamarku ana pocongan, Pak." "Pocongan?" Gunadi kaget. Nanging batine percaya yen sing dikandhake anake wadon kuwi ana benere. Sebab Respati pancen duwe kaluwihan bisa nyawang bangsa alus wiwit isih balita. Respati mantuk. "Ngopo karo pocongan wae wedi?" "Ora wedi, Pak. Nanging mung jijik lan risi nyawang wujute kuwi lho." "Lah kuwi pocongan saka ngendi?" Respati banjur cerita akeh-akeh ngenani pocongan sing saiki ana wetan kamare. Cetane, telung dino kepungkur mayang kancane njaluk tulung marang Respati yen wis sawetara dino iki rumangsane tansah ditutake wewayangan putih. Sakwise diterawang dening Respati, tetela wewayangan putih mau wujud pocongan sing pancene kepingin ganggu mayang. Bareng dikandani kaya ngono, mayang saknalika girap-girap keweden lan ngakon nyingkirake pocongan mau murih orang ganggu maneh. Wekasane sakwise diancam lan dikon bali menyang asale dening Respati, pocongan mau nyatane manut. "Dadi kuwi pocongan sing ganggu kancamu?" Gunadi takon maneh. "Iya, Pak. Karepe mono kepengin ngajak kekancan karo aku." "Ono-ono wae. Lah saiki karepmu piye?" "Aku yo wegah, risi lan jijik karo maneh. Mongso manungso kekancan karo pocongan. Hi."
Yen karepmu kaya ngono ya diomongi sing becik-becik supaya gelem lunga. Kepriya wae kuwi ya ditaing Gusti Allah. Ewadene yen pocongan kuwi ngeyel ora gelem lunga lan dadiake kowe rumangsa keganggu ya sak karepmu, kono sing arep nangani. Ngono ya, Pak. Respati banjur meneng. Embuh ngopo tangane loro dadi obah diwiran lalet suwe, tangane tengen banjur diangkat munggah kaya patrape wong nyawatake sak weneng barang. Pocongane ngeyel lan wegah lunga, Pak. Gandeng aku gregeten pokoke. Pocongane banjur tak ajar nganti ndeprok, saiki sambat kelaran lan njaluk tulung. Coba diomongi sepisan maneh lan ditanting. Ditanting piye, Pak? Aku gelem nambani lan yen wis mari kowe kudu bali menyang asalmu sekawit lan ora kena menyang kene meneh. Dene yen panggah ngeyel kepeksa aku tegel nguwang kowe embuh ana ngendi tibane engko. Tantingan ngono, Res. Res pati mantuk-mantuk. Ora gantalan wektu banjur meneng lan merem. Tangane loro katon obah-obah dewi. Sawetara ing wektu kuwi Gunadi mung bisa nyawang anake wadon mbuh apa sing lagi dilakoni. Wes, Pak. Tembunge Respati lirih sakwise mbukak mripate. Wes kepriye? Pocongane wis tak tambani lan gelem bali menyang asale. Gunadi mesem lega. Respati banjur menyat lan jumangkah alon tumuju kamare. Telung dino candai nalika Gunadi lagi wae mulih saka nyambut gawe lan lungguh leleh ana ruang tengah. Respati kledang-kledang metu saka kamare lan banjur nyedaki lungguhe. Ngeyel kok, Pak? Tembungi Respati sajak sengol. Sing ngeyel sapa, Res? Gunadi ora mudeng. Sapa maneh yen ora pocongane kuwi? Lho. Ngopo meneh pocongane kuwi? Kuwi bali maneh nang wetan kamarku. Jare wis janji ora bakal bali maneh. Nyatane ya bali ngono kok. Yen ngono karepe diurusi adimu lanang wae, ndak tuman. Gunadi banjur ngundang Bastian sing lagi layah-layah ana kamare. Ora beda karo Respati, anak lanang wiwit cilik uga duwe keluwihan bisa ngerti babakan alam alus. Bastian metu saka kamar. "Ana apa, Pak?" takone. Mbak Yumu risi lan jijik. Pocongan sing saiki ana wetan kamare Mbak Yumu kuwi guangen. "Mbak Respati ra bisa nangani dhewe ta, Pak?" Bastian nyawang Respati karo cengengesan. Jarine Respati wis diajar ora gelem bali menyang asale, nanging nyatane malah bali maneh. Yo ajar maneh ben kapok. Respati lan Bastian malah dadi eyel-eyelan dhewe. Wis. Kuwi gek ditangani, Bas. Gunadi mencereng. Tanpa mbanggel perintahe bapake, Bastian banjur meneng sedhela. Wis minggat bali nyang asale kok, Pak. Kandhane Bastian alon. Mbok kapakake. Rada kapak-kapake mung dak ancam. Tak itung nganti kaping 3 ra minggat rasakno. Nyatane aku lagi ngitung tekan 2 pocongan kuwi wis minggat sajak keweden. Kuwi jane pocongan saka ngendi kok ngeyele ora jamak? Yen ora kleru asale saka daerah lor kono. Manggone neng kertek warna biru, kertek kuwi lak ya persise neng ngendi aku ya ora ngerti, Pak. Gunadi ngleges karo nyawang jam tembok. Wis nuduhake jam 4 punjul seprapat. Sakwise kuwi banjur menyat saka kursi nuli mlaku alon menyang plataran omah. Sore kuwi Gunadi arep menyang pandean golek ayam bakar senengane Bastian kanggo lawuh buka poso mengko. Sepeda motor di starter nuli ngeblas menyang warung sing dituju.
Kira-kira 10 menitan Gunadi wis tekan warung lan lagi-lagi pesen ayam bakar. Sakwise rampung lan nggawa bungkusan ayam bakar, Gunadi kelingan senengane anake wadon, bandeng presto lan sayur-sayuran. Gandeng warunge ana ing desa liya dibal, Gunadi kudu mikir lan mikir, antarane bali mulih dhisik utawa kudu bablas. Sakwise mikir sawetara wektu, wekasane Gunadi pilih bablas menyang warung mung butuhe nuruti kesenengane anake wadon. Supaya ora mubeng-mubeng dalane, saka warung ayam bakar Gunadi pilih liwat dalan lor desa Pandian, banjur menggok ngulon nganti tekan dibal. Anggone numpak sepeda sengaja digawe sak madya, ora kesusu mergo wektune buka poso isih rodok longgar. Nanging kaya ngopo kagete Gunadi nalika ngepasi liwat dalan tengah kampung. Ngerti-ngerti panyawang itu mancep marang tertek warna biru sing ana ngarepe lan sedelok meneh bakal dilewati. Weruh tertek warna biru mau mbuh ngopo sak nalika atine dadi deg-deg ser. Kelingan tembunge anake lanang yen pocongan sing mentas di tangane mau manggone ana tertek warna biru. Senajan rasane wiwit ora kepenak, nanging Gunadi tetep nglakokake sepeda motore alon-alon. Tanpa capo. Nalika Gunadi wis tekan tengah tretek, kaya-kaya ana wewayangan putih sing kumeblat nyedaki lan banjur mapan ana mburine. Wulu gitoke langsung mengkirik, nanging atine ditatak-tatakake. Sepeda motor terus lumaku tumuju warung ing dibal. Sak dalan-dalan Gunadi gagas yen wayangan putih mau ora liya pocongan sing manggon ana tretek warna biru. Bareng saiki dinunuti pocongan anggone numpak sepeda motor krasa beda. Katitik lakune sepeda motor ora kaya biasane. Saiki krasa abot kaya lagi ngangkut barang. Tekan warung sing dituju lan kudu antri mergo akeh wong sing tuku. Pangangene Gunadi ngenani pocongan sing dirasa wis nunut dheweke kanggo sawetara bisa ilang. Nanging sakwise rampung pesen lan gawa lawuh kesenengane anake wadon, banjur nyedaki sepeda motore, pangangene bali kontrang-kantring maneh. Ana rasa siji nalika numpaki sepeda motore. Tekan omah sakwise jagang sepeda motore ing plataran, karo gawa jajanan sing mentas dituku Gunadi langsung mlebu omah lan jujuk kamare anake lanang. Sing ana njaba kae sapa? Tembungi Gunadi karo ngadek ana tengah lawang kamare anake lanang. Bastian sing lagi layah-layah klekaran banjur krengkang-krengkang tangi. Sapa, Pak? Pitakone sak banjuri. Sawangen sapa sing ana njaba kae? Bastian meneng sedelok nuli kandhane. Tarang kaya ngono ngapa mbok gawa mulih meneh, Pak? Sing gawa mulih ya sapa? Kuwi mau nalika aku ngliwati tertek warna biru sing mbok omongake kae. Rasaku kaya ana sing nunut utawa mbonceng aku nganti tekan omah. Lah terus dikapakake. Pocokan kuwi ngeyele ora jamak guwangen sing adoh kono ben kapok. Mengko wae ya, Pak, sawise salat maghrib tak guwange. Wektune mrambat alon nanging ngajeg, ngerti-ngerti suara adzan maghrib saka masjid lor dalan wis keprungu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gunadi lan anak bojone agi-agi buka bareng. Rampung buka wong sak omah banjur agi-agi menyang masjid. Piye, Pak? Bastian takok sawise mulih saka masjid. Cepet guangan kono. Bastian banjur meneng. Ora let suwi tangane loro katon obah dewi. Sakwise kuwi tangane tengen banjur diangkat munggah kaya patrape wong nyawatake sakweneng barang. Wis beres, Pak, tembunge Bastian alon. Mbok buang menyang ngendi? Pokoke mung tak buang sing adoh, perkara tibane nang ngendi aku ora ngerti lan ora bakal bali meneh kok engko. Gunadi meneng. Nanging sok ngono batine seko bertakon-takon dhewe. Ing ngatasé pocongan wae kok dadak nunut bonceng sepeda motor. Apa ya mokal? Salam Jimatres, salam satu misteri. Auuu.